Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Majengaken bab kalih juz kalih ingkang sasampunipun mengenai tentang hukum-hukum Islam saking fardhu, wajib, napa sunnah, mubah, makruh, haram. Lajeng at-thaharatu. At-thaharatu utawi iki iku bab mertelake sesuci. Soal ma iku apa at-thaharatu utawi kang aran sesuci. Jawab hiya utawi thaharah iku fi'lu man lakone perkara. La tasihu kang ora sah apa sholatu sholat ila bihi angin kelawan fi'lu man. Thaharah niku nglampahi perkawis ingkang sholat mboten saged sah kejawi ngangge nglampahi perkawis niku wau. Dadi mensucikan. Contoh kaizalatin najasati kaya dene ngilangi najis. Wal istinja ilan cewek wal wudu ilan wudu wal ghusl ilan adus wa tayammum ilan tayammum. Niki ingkang dipun wastani thaharah. Thaharah niku nglampahi perkawis ingkang salat saged sah kanthi nindakaken perkawis niku wau. Contoh kados ngicali najis. Najis nalika pas salat kudu diicali. Mbah niku sing melekat pada pakaian, baju napa ingkang dipun engge tengene awak. Kados cewek meleh, kados wudu ngilangi hadas cilik, kados adus ngilangi hadas gede, wa tayammum lan kados tayammum. Niki sedaya perkawis ingkang terkait sesuci. Salat mboten saged sah menawi hal-hal niku wau dados manik mencegah kesucian tengene pas pinuju tas lajeng salat. Soal ma wasailu thaharati ma iku apa wasailu thaharati utawi pira-pira lantarane sesuci. Jawab alma'u yaiku banyu wa turabulan lebu wal hajarulan watu wa tabulan sama wasabun lan sabun. Lajeng apa prabote sesuci? Jawab prabote sesuci yaiku banyu, lebu, watu, lajeng sama termasuk sabun. Iku prabot ingkang kangge sesuci. Banyu, lebu, watu, sama lan sabun. Iki berfungsi kiambak-kiambak. Nek banyu ki kanggo ngene, nek lebu pada saat ngene, nek watu pada waktu ngeten sedaya tertentu kalian waktu, tapi fungsinya sama untuk mensucikan, untuk bersuci. Soal mal ma'ul ladzi yajuzu bi tathhir ma iku apa al ma'u utawi banyu. Alladzi yajuzu kang wenang bihi kelawan alladzi apa at-tathhiru sesuci. Pertanyaan terus banyu apa sing wenang kanggo sesuci? Niki kedah ngertos mboten sembarang banyu. Jawab huwa kullu ma nazala minas sama'i aw naba'a minal ardi wa lam yakun mutanajisan wa lam musta'malan. Huwa utawi alma alladzi yajuzu bi tathhir. Iku kullu ma sakabehane banyu nazala kang temurun apa ma minas sama'i saking langit. Aw naba'a kang nyumber apa ma minal ardi saking bumi. Walam yakun lan ora ana apa ma iku mutanajisan kena najis wala musta'malan lan ora mustakmal.
pun Mbah Kyai pun tarik anggenipun nerangaken banyu sing kang kena kanggo sesuci iku banyu sing kaya apa huwa kuluman anzala minas sama aw naba'a minal ardi. Seluruh air, tiap-tiap air yang turun dari langit, bahasane awake dhewe banyu udan. Aw naba'a minal ardi utawa banyu sing nyumber saking bumi. Ini model sumur nopo-nopo dikeluarkan dari dalam dari tanah. Walam yakun mutanajisan walam musta'malan. Tur banyu niku dereng mutanajis utawi mboten mutanajis tur mboten musta'mal niku ingkang kenging kangge alat tathir bersuci. Niku kangge wudu, mbah niku kangge adus, mbah niku kangge napa ngucani baju pakaian lan sembarang, terutama bagi kaum wanita. Niki kedah hati-hati. Soalnya ketika bersuci mensucikan ngene pakaian wong lanang niku kan terserah panjenengan. Mboten mudeng pokok roe wong lanang niku sing nganggo ngoten mawon. Ngertine niku barang resik dienggo sapa wis disetrika, tapi proses pada saat pensucian niku wong lanang mboten mudeng. Sampeyan nek nujakne niku nganggo banyu napa niku mboten mudeng. Apa ya cukup banyu bening, banyu resik tapi mboten suci, napa pripun, napa malah sembarang kalir banyu. Niki kaum wanita harus tahu. Jadi seluruh air yang turun dari langit atau keluar dari tanah diarani banyu sumur niku wau niku alat sing kangge bersuci. Tur dengan catatan mboten mutanajis nggih mboten mustakmalan. Mboten kena najis ya mboten sampun dipun inggu. Niku pun otomatis sak ember kebak niku pun otomatis sing kecampuran katoke anake sing cilik, sing bar pipis mesti nggih kalau dadi najis. Nek mboten ngertos proses air suci repot nggih. Terus bagaimana cara mensucikan nyuci baju niku ya napa repot. Ben mboten mutanajis napa mustakmal. Soal maiku apa alma utawi banyu almutanajis kang najis. Sakniki banyu sing najis sing mutanajis niku ya napa. Nek banyu najis jelas. Nek banyu najis niku jelas pipis niku najis. Sakniki mutanajis. Huwa utawi almutanajis iku alma banyu alqalilu kang sithik alladzi waqa'at kang tumiba fi ing dalem alladzi alqalil waqa'at kang tumiba fi ing dalem alladzi apa najasatun najis. Iki dimatke niki. Napa sing aran banyu mutanajis? Banyu mutanajis itu adalah air sedikit yang kejatuhan najis. Banyu sithik sing kena najis. Banyu sithik sing kena najis. Niku kena keponceratan pipis. Niku kena najis telek, niku kena napa. Pokok banyu sithik sing kena najis niku jenenge banyu mutanajis. Niki mboten sah, mboten saged kangge sesuci niku wau. Lek resik banyu sak ember niku kena pipis sak ponceratan ngoten jeket resik. Tapi dereng masuk, mboten saged masuk kategori air at-tathhir banyu sing suci. Tur mensucikan niku mboten teka. Mutanajis niku banyu sithik sing kena najis niku jenenge mutanajis, banyu sing kena najis. Lajeng malmaul mustakmal iku apa alma utawi banyu al mustakmal kang mustakmal. Mustakmal niku istakmala yastamil istimalan wa mustakmalan. Mustakmal niku sing penting. Jawab huwa utai al mustamal iku alma banyu al qalilu kang sithik. Al mustamalu kang den gunakake apa qalil fi rafi hadasin ing dalem kanggo ngilangake hadas au izalati najisin utawa kanggo ngilangake najis. Banyu sithik
Banyu mustakmal iku banyu sithik sing wis digunakake kanggo ngilangi hadas utawa kanggo ngilangi najis. Kanggo ngilangi hadas utawa kanggo ngilangi najis tur banyune sithik niku jenenge mustakmal. Contoh misalnya niku kados teng kene sanyo ngoten mawon apa padasan niku nggo banyu sing digunakake nggo mbasuh rai, nggo mbasuh tangan, tetesan panturan ilinan saking rai napa tangan niku otomatis kan sik bening. Otomatis sik bening. Banyu sing bar digunakake kanggo rai kanggo tangan itu sik bening otomatis. Lah tapi beninge sing ketok resik niku wau mboten saged masuk teng ngene kategori tathir krana napa nggon digunakake kanggo ngilangi hadas niku wau. Itu banyune kan sik resik sik bening. Iku banyu mustakmal. Iku banyu sithik sing wis digunakake kanggo ngilangi hadas utawa kanggo ngilangi najis niku jenenge banyu mustakmal. Lah banyu sing suci niku wau mboten banyu mustanajis ya mboten banyu mustakmal. Kula ulangi malih, mutanajis niku banyu sithik sing ketiban najis niku jenenge najis, sing kena najis niku jenenge banyu mutanajis. Sing nomor loro mustakmal niku banyu sithik sing pun digunakake kanggo ngilangi hadas utawa kanggo ngilangi najis niku jenenge mustakmal. Loro-lorone niku mboten tathir, mboten saged kanggo nojekaken. Lah kok banyu sithik banyu keh niki soal mal ma'u al-qalilu. Ma iku apa tal mau utawi banyu al-qalilu kang sithik, banyu sithik niku napa? Jawab huwa utawi al-ma'ul qalil iku ma banyu dunal qullataini kang kurang sangka rong kolah. Banyu sithik niku banyu sing kurang saking rong kolah niku banyu sithik. Nah, kepahamane mesti terus kolah loro dijejer-jejer mboten ternyata niki istilah. Pon semarian banyu sithik niku banyu sing kurang sangka rong kolah. Ajeng mal ma'ul katsir ma iku apa utawi banyu al katsir kang akeh. Lah terus nek banyu akeh niku terus pripun? Banyu akeh niku napa? Wonten banyu sithik banyu akeh. Jawab huwa utawi al ma'ul katsir iku ma banyu balagha kang temeka apa ma kullatain ing rong kolah antara mangko luwih akeh. Banyu akeh niku banyu sing teka rong kolah sak munggah. Di rong kolah punjul. Iki bahasa istilah. Lek banyu sithik niku banyu sing kurang saka rong kolah. Sing kados nginggil wau cara kena najis niku dadi mutanajis. Cara dienggo ngilangi hadas niku dadi mustakmal. Banyu sithik. Lah nek banyu akeh niku banyu sing minimal rong kolah munggah. Rong kolah sak pendhuwur. Banyu sithik niku gak enek rong kolah, lek banyu akeh niku rong kolah munggah. Rong kolah niki istilah. Ma iku apa alqulatan utawi rong kolah. Lah rong kolah niku ya napa? Dadi mboten kok dipahami rong kolah terus kolah loro mboten. Jawab alqulatan utawi rong kolah iku ibaratun tetembungan. Ibarat an 148 saking 148 apane ukotan timbangane nakritan ing dalam kira-kirane. Rong kolah niku wis bahasa ibarat niku 148 timbangan. Cek kurang dipaham neh. Au miqdaru ma utawa kira-kirane barang tasawuh kang amot ing ma apa birkatu main wadai banyu murabatun kang pesagi papat tuluha utawi ujure birkah iku ziraun sak zira warubun lan seprapat warubun zirain lan seprapat zira warga utawi alangi birkah iwa umpuhalan jurune birkah iku kadalika ya sak zira punjul seprapat. Bahasa lainnya cara timbangan-timbangan yo tambah angel nek dipaham. Saniki
digembangne utawa kira-kira wadah sekolah napa-napa niku cara ujure malang mujur jerune niku persagi papat niku ukuran sak dhira punjul seperapan dhira sak dhira punjul seperapat dhira tambah angel dipahamne sak dhira ki piye sak dhira niku gampangane lengen sing menurut ukuran lengen sedengan encen kathah keterangane menurut imam niki tapi cara kembangane ngoten diantarane niku pun kula jika 48 cm ngoten 40 cm 48 cm niku sak dhira 48 cm sak dhira 48 cm sak dhira punjul seperapat berarti 48 niku dibagi papat isine 12 berarti kira-kira 48 tambah 12 niku berarti 60 jadi kira-kira niku 60 cm jerone ya 60 dawane ya 60 ambane ya 60 cara segi papat niki kabeh niku jero niku isine niku 60 muatan yang ada di situ niku dinamakan istilah rongkolah niku wau. Karena diteliti kolai. Niki batas minimal, batas paling sithik niku rongkolah. Rongkolah niku ambane sak monten niku wau istilahnya. Lah niku umpamane ento sak monten niku dienggo ciblung dienggo napa niku mboten masalah soalnya niku mboten masuk banyu akeh. Lah nek banyu sithik niku kena najis saiki dadi najis nek banyu sakniki sing rongkolah niku wau kena opi bisa sampeyan keponcat nang kono gak masalah soalnya pun enten rongkolah syukur luwih gedene timbang niku mane kok lek digedeni ae wong laku sanyu arek iki menawi saged dipaham. Nah, selain itu niku carane liyane ya kudu diturke dilekke banyu tandon sakmonten niku minimal rongkolah niku dengan istilah setidak-tidaknya niku dengan istilah napa sing kados niku wau 60 cm persegi 60 cm persegi utawa mboten panjenengan gawe papat ya engko gawe segi papat ya salone dawane iki umpamane iki digawe sepinter pokok muatan air yang ada di dalam niku tidak kurang dari muatan cara ukuran itu 60 cm persegi. Cara pola jenengan ajeng bentuk piye semonggo kira-kira cara Pak Tukang jenengan ngoten ben muatane kandungan di dalamnya niku banyune niku padha karo ukuran sing 60 cm niku wau paling tidak iki batas minimal batas paling sithik. Yo aja kurang to 60 cm niku. Nek jenengan pas ke 60 cm kok sampean ciduk sak ember wis dadi kurang neh. Akhire yo dadi gak 60 cm. Wis kurang anglong mengisor kolae tok 60 cm ning isine gak enek. Dadi aja dipres para dipunjuli. Para dipunjuli sak meter 2 meter ngoten Pak. Tambah jeblong karo bojone ra enak. Sak anake harus dipaham betul khususnya kangge kaum ibu mangsane kadang-kadang niku memprihatinkan kolai cilik tenggene WC banyune mesti saiki wong banyu darurat e pasaran pipis napa mising tok banyu saember dijorne kono wis mbuh nggupi kolai titik utawa embere titik pokok tinggo wingke wis kecil entuk enjiko ngene kolah mriku wau kolah sing gak enek ukuran rong kolah niku wau niku cara nggo bebersih niku ya resik pipise ya resik wong wis kena banyu cara ya wis resik tapi ndelok aire niku wau aire niku napa bener-bener pun
pun sesuai dengan ukuran yang telah ditentukan oleh syariat. Napa butuhe banyu resik niki kudu hati-hati. Engko pas ae ya kuwi pas pipis ya kuwi moro-moro subuhan wis tanpa dibilas nah ya wis nek bengi wis cawe. Butuhe cawe tapi tidak sesuai dengan carane at-tathhir banyu sing suci tur nucake. Ngoten kudu hati-hati masalah niku. Nek mboten di ngaji ngoten nggih repot, terutama bagi kula lan panjenengan sami kaum awam. Mugi-mugi manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.